panjenengan menika dadi satriyaning praja. Satriyaning praja niku duwe kewajiban tentreming negara, tentreming kawula, mboten meng tentreming kawula, tentreming negara. Ning tentreming jagat menika wonten pundhake para satriya. Ha nek satriyaning kerem ngangsu kawruh terus ninggal karo kewajibane kasatriyan, donya niki rusak. Donya niki rusak. Kula nuwun pamuten lho. Wong Srawung menika mung gumantung srawunge. Ngoten. Kuwatirin Bapak Semar niku nek nganti Ndara Werkudara niku wis dadi satriya sing apik, satriya sing becik, monggo srawu wong elek. Kula nuwun pamuten, sing dikula sebut wong elek niku Kurawa. Niku bakale dadi elek. Wong elek srawung wong apik mongko akeh wong apik tinimbangane wong elek. Sing wong elek mau dadi apik niku wis hukum alam. Pun nek mboten percaya. Bagong niki mbiyen apik ning campurane maling. Sakniki wis gelem nyolong, ha to kok. Sukses. Bangga dheke. Mboten. Niku tenan kula ora goro. Mula sampun ngantos panjenengan kelepetan dedosan dedosaning para sata Kurawa. Panjenengan suwita kena. Ning kula nuwun mampunten lho. Lun pamuntun, pendak mongso kala diparingi kawruh kemawon panjenengan rawuh mriki, nek wis ya bali. Sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang ngabdi kunjuk wonten resa paduka anak Prabu Ngestina nggir kula tampi dawah sami-sami Bapa Werban Durna kasekecan wangen jengan di kulenggah wonten ing datur negari Ngestina Bapa Werban Durna Bapa ing Sukalima astaka swana sila bertapa swalu gimbal sumaranti sumaranti hawela hawela lan mun ingkang nggir sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten ing ngarsa paduka anak Prabu Ngestina. Namung kepareng ingkang bapa ngaturaken pujya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngarsa paduka anak Prabu Ngestina, nggih. Anak Prabu Duryudana. Kula tampi karya bumbung raos sing manah. Mboten langkung kasekecan anggen jengan dika lenggah Bapa Werban Durna. Kadhangipun Kakang Dimas Werkudara prayugatno nggonira ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi. Duryudana kakangku ya. Mung aku ngaturake basaku katuru. Ndak tumpuk siadiatur bekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Kadangipun Kakang Yayi Arjuna Dimas Janaka prayogatno nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang. Kawula nuwun Koko Prabu. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu Ngestina Koko Prabu Duryudana ndatompa siadil ngaturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan paring maestu paduka amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu. Koko Prabu sawetawis rawuh jengan dika Koko Prabu Baladewa wonten ing Datulih Praja Ngestina ingkang rayi ngaturaken pasegan panorami kunjuk sandhang padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu Baladewa sembahan kula, Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura, Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Batara Wayatur jagat Pati Indra Jala Dewaku. Yayi akarya bombong raos sing manahipun ing Raka ing Mandura dupi kula tampi timranipun kadang kula Yayi Prabu Ngestina. Sawanipun ing Raka manggih widodane skala. Namung kepareng kula ngaturaken pamujinipun ing Raka kunjuk ngarsa paduka Yayi Prabu kadang kula. Kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang rayi Ngestina Koko Prabu. Mboten langkung kasekit sakno anggen jengan dika lenggah. Non sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing Raka ing Mandura. Namung ngandhatosaken gawok raos sing manahipun ing Raka ing Mandura. Didi kelenggan sak mangke. Yayi Prabu Ngestina amiji dhateng pisowanipun ing Raka ing Mandura supados kula sowan ngabiyantara wonten garing Ngestina. Gandheng nyatanipun nadyan kula menika tinemu werda nanging kula menika menika dados suwing para kadang Kurawa. Baladewa menika dadi pengayomanipun para kadang-kadang kula Kurawa. Mila sareng kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu. Agan ingkang Raka tumunten bidal saking negari Mandura. Saksamunipun ing Raka sowan wonten negari Ngestina, Yayi, kepareng kula nedya nglungaken jangga nelingaken karna.
wonten wigatos menapa? Teko paduka Yayi Prabu nimbali dateng ing Ngaraka ing Mandura. Menawi wonten perkawis tumunten kababarna. Kula nedya nelingaken karna mastuti sabda paduka Yayi Prabu Ngastina, Yayi Prabu Duryudana. Koko Prabu, sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Krono wonten perkawis ing badhe kula aturaken dhateng resa paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Wonten perkawis kasinggihan mekaten. Perkawis menapa, Yayi? Menapa wonten gandeng cenengipun kalian kalan indranipun Yayi Prabu Ngastina? Menapa wonten gandeng cenengipun ingkang ngembet dhateng katentreman negari Ngastina? Babar pisan boten. Napa mugi andadosna ing kawuningan bilih rikalanggan sak mangke ingkang rayipun Duryudana. Nampi dhateng paswitanipun satunggiling Brahmana kliyang kabur kanginan pandhita anyar katun ingkang namipun Bapa Begawan Dewa Buddha. Nalika semanten ingkang rayi nedhengipun mapan wonten salebeting kedhaton dumadakan karawan satunggiling Brahmana. Monggo sareng kula pitang sedaya aturipun Brahmana menika kula wau inggih Bapa Begawan Dewa Buddha manggihipun karahayun lan katentreman. Awon menapa menawi kula nampi dhateng suwitanipun Bapa Penembahan Dewa Buddha malah sak mangke Bapa Penembahan Dewa Buddha sampun kula inggaken derajatipun Sri Nugroho dening Kang Rayi Ngastina minangka dados pujangganing praja Ngastina merincangi dhateng putripotipun Bapa Penembahan Durna tuwin ingkang Rayi Ngastina samangke sampun madhep dados siswanipun Begawan Dewa Buddha semanten ugi para soto Kurawa sedayanipun malah mboten namung para Kurawa ingkang sampun suwita dhateng Bapa Penembahan Dewa Buddha kalebet kadang kula pun Werkudara menapa dene Janaka Kayungyun dhateng elmunipun Sang Pinandita Begawan Dewa Buddha mila dinten samangke rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu namung kula suwuni pangestu mugi-mugi Sang Penembahan Dewa Buddha anggenipun mapan utawi lenggah wonten negari Ngastina mboten manggih alangan setunggal menapa lan tansah saged maringi kawruh tuwin ngelmu dhateng sangganing para soto Kurawa. Koko Prabu, Koko Prabu Baladewa anjrah ingkang puswita kasiling samirana mrih om sekar kadung kandanyo maweh raras renaning driya jagat wasisaning Ubatara Wayatur jagat bila dalah Yayi kula nyuwun mapunten menawi namung babakan perkawis saking paduka ngrengkuh dhateng satunggiling Brahmana ingkang peparep Begawan Dewa Buddha menika kala wau mesinipun boten sisah paduka Yayi Prabu menika tetarosan dhateng Raka ing Mandura jernyatanipun Purbawasis sakwetahipun negari Ngastina menika wonten panguwaosipun Yayi Prabu Ngastina menawi Yayi Prabu menika setunggiling nalindra ingkang menang jenenge bor dhateng kawontenaning praja miwah kawula negari Ngastina ewa semanten gandheng Ngaraka ing Mandura sampun sowan wonten negari Ngastina tumunten paduka Yayi Prabu paring dawuh bilih sepados ing Ngaraka ing Mandura sak mangke
mengestoni dateng angin paduka. Suwito dateng sang penemban Dewa Buddha menika kala wau, Yayi, lair batos. Mboten wonten raos awal sarta anggrundel manipun ing roko ing Mandura, kula lair batos jumurung dateng karsanipun Yayi Prabu Ngastina. Namung kemawon, kula nyuwun pangapunten Yayi. Ujaring kakek kis nyebataken tiyang menika menawi badhe meguru menika kedah dipun tintingi jero lan cetheke ngelmu guru menika kala wau. Sabab kula nyuwun pangapunten. Jaman sak mangke menika kula nyuwun pangapunten kathah ingkang madeg Brahmana, kathah ingkang madeg ulah agama, kathah ingkang madeg satunggiling resi pandhita. Nanging nyatanipun sedaya kala wau namung lelamisan. Anggenipun macak resi, anggenipun mawi busana kabrahmanan menika kala wau, malah kata-kataipun kraya ngobak-obak jagat saisinipun. Mila kula suwun kanthi sanget menawi paduka Yayi Prabu menika badhe suwita dhateng satunggiling Brahmana, kedah dipun tintingi langkung rumiyin. Dipun titip periksa langkung rumiyin, dipun gelar, dipun gulung, sampun ngantos buntung tembe wingkingipun. Inggih. Namung nyatanipun Begawan Dewa Buddha sareng kula taliti piyambakipun lair batos. Anggenipun badhe damel tentrem negari Ngastina. Nyuwun pangapunten. Badhe damel tentrem negari Ngastina menika contonipun menapa? Badhe damel tentrem negari Ngastina menika contonipun menapa? Kula nyuwun pirsa. Bapa Prabu. Pirsa piyambak. Bincang tumapaking perang ageng Bratayuda Jaya Binangun menika perangipun antawisipun kadang piyambak Kurawa lan Pandhawa. Menika dipun anggep dening penemban Dewa Buddha satunggiling perkawis ingkang sanget ngegirisi ing atasipun tasih-tasih tunggal trah Begawan Saptawarga ing biyasa ing Saptawarga. Nanging nyatanipun sami bentak sirah, sami regejegan namung rebat kamuktèn negari Ngastina. Sampun ngantos banger bajin asmaning Kurawa lan Pandhawa. Nyatanipun turasing pandhita ingkang linangkung namung rebat babakan kamuktèn tumuli sang Begawan Dewa Buddha. Gadah kegayuan inggih menika murungaken Bratayuda Jaya Binangun ngraketaken pasdherekanipun antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Bratayuda mboten badhe gumelar wonten ing jagat lan mboten badhe lumampah wonten ing jana luka mriki. Bratayuda badhe wurung Pandhawa lan Kurawa sak mangke badhe manunggal tetunggalan nyawiji wonten negari Ngastina. Menawi perlu Ngastina menika dipun palih dados kalih ingkang sepalih dipun agem dening Kurawa, ingkang sepalih dipun agem dening para Pandhawa. Sampun boten wonten raos memangsaan menapa niatipun Begawan Dewa Buddha ing mekaten menika kala wau. Pitanganipun Koko Prabu pinanggih boten sae. Kula nyuwun dawuh jagat Dewa Bathara Yayi mboten. Menawi dipun pitang kanthi agal-agalan kemawon, menawi dipun pitang kanthi tata lair panci tiyang badhe murungaken perang menika sae. Sae. Murungaken tiang perang menika sae, sabab perang menika wontenipun namung babakan kawengisan. Sing menang mesti dadi pindang, sing kalah mesti dadi rempah menika wong perang. Kalebet Bratayuda Jaya Binangun menika ajanging pasulayan antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Nanging kula nuwun sewu, sareng wonten Brahmana ingkang ngendikaken badhe murungaken Bratayuda Jaya Binangun. Kula nyuwun pangapunten Yayi. Tumraping ngoroko ing Mandura menika bab ingkang ngayawara. Ngayawara kados pundi? Ngayawara margi Bratayuda Jaya Binangun menika sanesti ingkang damel gadah damel. Bratayuda menika sanesti tanya gadah damel ning menika sing duwe gawe dewa. Tegesipun menika sampun kinodrat dening panguwasaning para dewa. Pandhawa Kurawa dereng lair wonten ing bumi menika Bratayuda sampun kinodrat dening panguwasaning para dewa. Lah kok dadi wonten satunggiling Brahmana ingkang panguwaosipun ngumpuli dhateng Jawata wantun badhe murungaken Bratayuda Jaya Binangun. Kula nyuwun pangapunten Yayi. Menawi bab setunggal menika kula mboten matuk, kula mboten cocok, tuwin kula mboten gathuk. Mulane ing sak menika babakan menika tulaturi metang langkung rumiyin. Sampun ngantos sak mangke klintu margi lampahing Pandhawa lan Kurawa satemah kesluruh dalan ingkang buntu. Bapa Prabu, wonten dawuh. Langkung prayogi menawi paduka Kanjeng Bapa Prabu. Kula aturi sak pejagung kalian satunggiling guru kula inggih menika pun Bapa Dewa Buddha supados langkung gamblang angin paduka badhe anampi dhateng menapa panjenenganipun Bapa Penemban Dewa Buddha. Menika langkung prayogi Bapa Penemban. Ana jawuh mapa nggih. Kula aturi majeng angin jengan dika lenggah sak pejagung kalian Koko Prabu Mandura monggo angenipun badhe paring keterangan ingkang gumathok babagan angin paduka murungaken Bratayuda Jaya Binangun. Entuk lilahmu nggih Duryudana. Sampun kula
Caosi Purbolan Waseso Bapa Penerban Dewa Buddha Siang Pantoro Ratri Among Cipto Pukulun Ong Tanono Liwan Kaeksi Milo Katur Kang Cundo Mane Rasa satra kengulun sumamba ing numun sewu Prabu Baladewa Padharjo sak tekamu ana ing Praja Ngastina sinuwun. Yo, slamet ring sami kula Penerban. Lho. Nuwun sewu apa kaya ngono kuwi cacakaning Ratu Mandura. Slagining Ratu Ngastina tak dangu wae basa. Tata krama karo aku lah kok kowe ora tata krama karo aku mongko lagi tepung sepisan iki. Mbok yo nggunakake tata krama. Wong Jernalindra kuwi papane ngunggah-ungguh. Sik. Aja ngawu gawar ngawur. Ana ing negara Mandura kuwi unggah-ungguh tata krama kuwi dienggo dening sapa wae. Kawula sak negara Mandura kuwi padha nganggo tata krama. Ning eneng negaraku kono kuwi ana panutan sing iso dienggo dening para kawula. Panutane apa? Panutane mung gampang. Yen kowe pengin dibasani kowe basanana. Wong kowe karo aku ngoko, kowe karo aku ora basa kok. Aku kon basa karo kowe iki mbahku apa piye? Barku Dara. Nggih. Yeah. Wis meneng wae rasa omong lho Barku Dara. Ya ngono apa piye? Mula nek kepengin dibasani basanana. Nek ning nggonku ana nek kepengin dibasani basanana. Nek ora gelem dijiwet aja jiwet, nek ora gelem ditabok aja nabok. Kuwi cacane wong Mandura. Ya wis, ya wis, ya wis. Wis nek mergo tumrap aku wis wis jeneng pendhita sing ora ngerti karo rasane sak pepadaning pendhita. Lho, kok ora ngerti rasane sak pepadaning pendhita iki piye? Saiki iki tak takoni, kowe nang kene dapukmu apa? Ing sekawit dadi gurune ing Kurawa, terus diunggahke derajatku dadi pujangga Ngastina. Mongko pujangga Ngastina kuwi wis ana. Pujangga Ngastina kuwi wis ana, pendhitane ya ampuh, ya kondang, ya monyor-monyor. Manyan-manyan, panjenengan. Ya kuwi Bapak Penerban Durna. Lah kok kowe urip kok ngesok-sok sak pepadaning pendhita? Apa ora ana negara ngriya sing iso nampa karo kowe dadi pujangga? Lah kok kowe ngesok-sok karo uripe Begawan Durna? Lho, kaya ngono kuwi apa kowe ndrasa kamanungsan? Wong Durna we ora apa-apa, Pak. Durna iki ora lara atine. Bapak Penerban Durna. Pinten dawuh, Ger? Panjenengan boten sakit manahipun. Bab menapa? Anggenipun wonten pujangga enggal wonten garing sino. Manapun jenengan penggali panjenengan dos pundi? Oh, nek kula gak biasa mawon, Ger. Boten sakit. Boten, boten. Mangkene sakep dak. Op mama. Napa? Op mama. Apa werku Dara? Mbuh. Ora takon aku. Iki ora climen ding ya? Ora. Kudune kowe kuwi duwe rasa pangrasa ning kene wis ana pendhita. Tur nang kene iki pendhitane ora mung pujangga ning dadi gurune Kurawa. Lah kok dadi kowe diangkat dadi gurune Kurawa kok ya sago. Tegese kowe mateni sandang pangane kancamu. Kowe golek sandang pangan kena. Golek urip kena, golek derajat kena ning aja ngesok-sok kancamu. Monggo kuwi padha karo kowe jejere, padha-padha le Brahmana. Wis. Nek perkara siji iki manyen ya wis gandeng wis kebacut aku didadekke pujangga ning Ngastina tur Begawan Durna ya ora apa-apa. Perkara kuwi ora usah dirembug. Sing dadi rembug saiki pancen niatku duwe gegayuhan kepengin jagat kuwi tentrem.
jagat tentrem sirmu piye? Ya mung kepengin ngrupanake Pandhawa lan Kurawa, merga Pandhawa lan Kurawa kuwi turasing begawan abiyasa ing Saptawarga, pendhita ingkang kondang kaloka. Iman temen ing atase turasing pendhita ampuh ning rekodo regejekan rebut bener. Regejekan rebut kamukten negara Ngastina, mula niatku mung kepengin gawe ruku ning Pandhawa lan Kurawa. Ora jeneng aku bakal miradati kodrating dewa. Ning sing jeneng menungso pinaringan akal budi kuwi diwenangake budi daya. Sapa ngerti yen to pambudidaning dewa Buddha samengko bisa kelakon ngrukunake Pandhawa lan Kurawa. Ngono. Yen nganti kelakon rukun tenan, apa kowe ora seneng? Apa kowe ora bungah? Jer nyatane Baladewa kuwi minangka dadi pengayomaning Kurawa. Nek nganti Kurawa rukun karo Pandhawa, apa kowe ora bombong atimu? Kegayuaning wong tuwa sing momong karo bocah-bocah kuwi mung siji supaya bocah sing dimong mau padha rukun karo sak pepadane ora padha regejekan ora padha bentak sirahmu ngrebut babakan sing sepele ya kuwi babakan kadonyan. Mula kang sangka kuwi Prabu Baladewa aku tak njaluk kanthi banget seksenana ya seksenana nggonku bakal murungake Bratayuda Jaya Pinangun yen perkara kon nyekseni aku sagu. Dengan perkara aku nyukun percaya karo kowe, nuwun sewu aku ora bakal iso percaya yen kabeh gayuhanmu mau durung ana kasunyatane. Sebab tumrap aku miradati kodrating dewa kuwi dudu bab sing sepele, ning babakan sing abot. Apa kira-kira kowe wani syarat sranane? Syarat sranane pancen wis ana. Lho. Syarat sranane wis ana. Wis. Syarat sranane iki ming loro. Menungsa ingkang urip ana ing jagat iki kudu sirna sebab menungsa mau katone becik jabane apik jabane jujur ning janjane atine lethek gedhoane reget siji wong Darawati Prabu Sri Bathara Kresna angka loro wong Gombak Kuncung Semar wong loro kuwi mati jagat tentrem Baladewa. Lanat sepertani bangunnya iblis lanat. Wah, orang ngerti bangunnya pendhita iki orang ngerti kabar sing sumebar. Yen to sing mbok rasani kuwi adiku lanang Dwarawati. Kadangku taruna Dwara kaya iki Yai Prabu Sri Bathara Kresna. Lah kok dadi kowe wani ngecom mandrem ngucap nang arepe Baladewa, kowe bakal gawe serane nata Dwarawati. Ora weruh, mripatmu yen to iki kadange werja. Kowe arep mateni Yai Prabu Dwarawati arep mateni karo sebar. Dura iso kae patine wong loro, kok tak kandhake adiku dadi apa wae. Kang Kinarawangsit Pindha Kombang Pindha Kombang ngacaping madusarine ing tawang oh Pindha Kombang ngacaping madusarine ing tawang oh Pamarayu wonten dawuh nggih Antos dados kados mekaten kawontenan negari Ngastina. Mestinipun anak Prabu kula wau nyuwun sewu paring dawuh dhateng Bapa Penemban Dewa Buddha bilih nata mandura menika kadang werdanipun nata Darawati. Sajakipun sang Penemban dereng mangertos. Upama aku ngerti ya karo ora kae pancen tak jarak niatku merga pasemoning Prabu Baladewa wis ora sarujuk.
Yen to aku madhep pendhita ana ing negara Ngastina lan dadi guruning para Kurawa iki sajake wis ora cocok lan ora matuk. Pancen tak ajab aku netangi kamurkaning Baladewa aja nganti kesuwen mapan ana ing negara Ngastina. Nanging menika mangke ngupta atiri lho penembahan ngupta atiri. Menawi ngantos sang Prabu Baladewa menika kala wau tumuntun ngajar wonten negari Ndarawati wadul kalian Nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, panjenengan mboten ngertos kadadeyanipun Nata Ndarawati. Nadyan tinemu Taruna saking Nata Mandura. Nanging kadadeyanipun sasat ngumpuli kadangipun Werja. Wong menika mbebayani, Nger. Mbebayani penembahan. Dara, apa? Kok meneng wae kit mawon, Dara. Wah, yen ora didangu aku ora wani munjo atur. Aja kuwatir kowe Begawan Durna mengko yen Nata Ndarawati murina aku sing tanggung jawab. Werku Dara. Dewa Buddha. Guruku piye? Arjuna wonten paring adhem. Malah dina samengko kowe tak wenehi pakaryan gelem apa ora? Yen pancen sing dawuh Dewa Buddha guruku aku sagu. Mbok dawuh munggah gunung. Mudun jurang yen perlu njegur segoro aku ora bakal wegah. Semantun ginen paton paduka bapa penembahan ingkang paring dawuh bebasan manjing tu mangan kula mboten badhe selak. Yen pancen kowe wis darbe niat kaya mengkono, mara coba saiki rungokno jawing penembahan Dewa Buddha. Yo. Bapatine Nata Ndarawati karo Semar tak pasrahke karo kowe. Kuwi wae nek kowe iso mboyong kunarpaning wong loro sing jeneng Kresna karo Semar kowe bakal nyawiji karo Kurawa tetunggalan manunggal urip ana ing negara Ngastina Werkudara. Bermara remangus wong yo ngambrengeng. Kadi karunaning kaswase dosang Kunto Astratmaja. Longlong lalu mangulati Surya mangrangsang wayah. Ucap kacarito legek ing griya Sang Werkudara. Dupi midhang sabdanipun Sang Penembahan Dewa Buddha tambuh-tambuh sutani galih. Paran marga ngarsa tinempuh datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarto. Katrenjo geger njaba apa to kang dadi darunane. Ora numatan orang yang gajah menurut soko wandilan kejawi namung utusan saya sekarang kan dembal itu rah Petruk itu rah Bagong ingin sami minggah wonten ing Gatul yang negari istina karyo kagiat kang sami mulat. Thank you.
Sinongwati. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra lumut ambrakanggeng awito dedenceng dencengan oh jagat Dewa Bathara pawan wonten dawuh nggih dengan terus paripur angin kulo mitang babakan koko Prabu Manduro merikum buten pangling suwani pun pono kawan Petruk kalian Bagong ede anten apa sore-sore kak dateng jredil ini ya mongko anggere Petruk suwan menika jujur ngir ati kulo teratapan jalananipun Petruk menika pono kawan nanging dugal kewarisan langkung-langkung beto Satpol PP wingking kula kok deg-degan Paman Lenggah Prayogi kula dangu Petruk suwanipun wigatos menapa inggih kula semanggaken nggih pono kawan sawise satata nggonmu ngadhep ngarsaning sun Padurarjo saprabtamu pono kawan Nonamit pasang Kalimantabi tinebina ing ladoni demawaing tawang towang. Menawi wonten lepat anggen kula ngabiyantur ngersa maduka sinuwun Ngestina Diagung Pangaksami jer kula menika namung pono kawan, kula menika namung batur. Kirang tata krami kirang unggah-ungguh mila kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo Petruk matur sembah nuwun. Kemarang kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandhap pepadha paduka sinuwun Prabu Ngestina. Tak tompo, raliwat pengestu kutampa nono. Kulo pun dicundoko panglinggo murda, mawahono kabagian ing gesang kulo. Amawahono katentermaning gesang kulo sinun. Prayoga nunggun mengadep Petruk. Sampun beten kirang prayogi. Bagong Padurarjo saprabtamu. Nonamit pasang Kalimantabe. Tinebena ing ladoni demawaing tawang towang linep manu ing tulak manu. Manu. Hah? Manu. Manu. Nemon lepatipun Diagung Pangaksama matur kula sinuwun tebah siti sekul. Wah iki. Binunteling lele bakar. Mesthi. Binunteling ron kelapa apuran tambah bile wonten lepan kula anggen kula ngabiyanto ngersa maduka Gusti kula ing sinuwun ing Ngestina. Iya Bagong. Kula ngaturaken bekti nggih sinuwun. Iya tak tompo pengestu kula tampan ana. Kula cancang pucaking remi weni. Weni, ha? Weni, weni. Dumawaing wijang rumeketing Werdaya. Saestu anda dadosaken cahya nur cahya daging ra kayuwanen. Petruk Padurarjo saprabtamu, Rekena Pati wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk tak tampa. Pangestuku tampan warna Petruk. Niki sangat anggen kalu dadosaken jimat. Bagong Padurarjo saprabtamu. Wilujeng pati sengkune bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong pangestuku tampan ana. Nun nggih, sangat anggen kawin dadosaken jimat. Gareng ora melu. Gareng plu. Mbaya dipresake modar mbok men. Nggo uripe malat-malat kok mresake sedulur. Bagong pancen. Petruk kantong bolong Padurarjo saprabtamu pono kawan. Pangestunipun Prambanduna wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk tak tampa. Pangestuku tamanana ya Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dalem ning kasantosan. Pono kawan Bagong Padurarjo sak radarana kowe iki ambune pemuke ra jama-jama. Oh, yaene kok ucul klambi. Ayo sekang ngendi kowe ayo.
Ayo. Keri. Setan ana. Kok keri? Oh, ya. Kurang. Bu. Batik anyar. Karena kalau ini sandangannya orang duwe, wong gedibal, wong kere, wong batur. Nah nanti kalau nganggu sandangan apa, mongko malah dicurigai. Bagong kok sandangannya apa, dia nyolong nanti. Karena wong elek kaya kalau ini usar, wong ngewo ake. Nganggu sandangan apa, dikira oleh nyolong, dikira oleh jupuk. Orang nganggu sandangan, dunai-unaknya orang sopan. Kalau ngempon nganten ini. Laka tadi gue menganggu training. Tau, buat menawa perang. Waduh. Gayamu weh ayo piye siap e mbok menapa yades yades ya basane kampungku nek gelut yades oh anyar meneh Petro Podorarjo lho Drawerku Dara iya wo cocok gong wo do nang kene mula ya digoleki ha iya pinujeng bekti kula den yo Bagong Podorarjo nggih kok teng riki dengaren. Iya, Bagong. Sawetara wektu nang Ngastina. Wah, wis gek matur truk mumpung oknume ana. Oknum ki apa? Ora tau maca koran. Oknum sing digoleki maksude sing terdakwa. Oh, gek matur. Apa sing dikendhikake bapak mau? Petro, wonten dawuh. Ereng apa kowe sowan? Sepisan ngaturaken bekti kunjuk angka kalih. Swan nengesan pun sudah merabu diri dulu mereka buatan sakit pikajengan kulo miambak. Namun kulo mereka dapur dipun utus. Buatan ganti kan nyono, buatan ganti kejarak kedadak. Bapak niku kerawan sinuwun merabu Dorowati. Bapakmu kerawan koko merabu Sri Bathara Kresna nggih. Sinuwun merabu Dorowati mereka ngendikaken nek iki Semar ora melu-melu perkara iki mengko ndak kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan mergo pengayomaning Pandhawa menika piyai loro sing dadi suwing para Pandhawa menika Sinuwun Darawati sing dadi pamonging para Pandhawa menika Semar Badranaya loro-lorone menika saged sinebut pamong pamong menika pamomong lan nek sik dimong menika nedhengipun boten napa boten manut nedhengipun lagi rusak niku dadi kewajibaning sing momong kudu dandan rusak lire piye. Kabar sing ditampa sinuwun Prabu Darawati, Darawerku Dara lan Dara Janaka menika nuwun sewu manunggal teng negara Ngastina, suwita karo pendhita anyar sing lenggah teng negara Ngastina. Malah sak mangke kula nyatakaken jebul pinangipun Darawerku Dara Dara Janaka lenggah teng riki lah. Nek ngoten cocok kali ngendikanipun sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nuwun sewu. Suwitanipun Darawerku Dara kali Dara Janaka teng pendhita anyar menika kala wau miturut Sinuwun Prabu Darawati menika mboten dados penggalihanipun Sinuwun Prabu Darawati utawi mboten dados penggalihipun Sinuwun Kresna tegesipun Sinuwun Kresna menika mboten cocok. Mila lajeng ngendika kali Bapak Semar. Kakang Semar, kowe utusan Petruk Bagong utawa Gareng kon neng Ngastina kon nyatakake syukur bage dawa karo anak-anakmu supaya mboyong kundur bendarane loro. Mergo yen nganti iki kok mengko kebanjur tegese sing miradati kodrating jagat menika mboten namung para Kurawa mboten namung pendhita enggal ing lenggah wonten negaring Sthina ning Pandhawa ya ngrajangi mergi Pandhawa mboten budidaya kondur dateng negari Ngamarta utaminipun Darawerku Dara kaliyan Dara Janaka. Lah sowan pangersanipun Sinuwun Prabu Sri Bathara anu Sinuwun Prabu sapa gong Duryudana. Mula rasa cepet-cepet to Sinuwun Prabu Duryudana menika sepisan kula menika ngaturaken sembah pangabekti angka kalih kula kepareng badhe mboyong kundur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Upamane Werkudara lan Janaka adiku diboyong bali marang Praja Ngamarta ora gelem. Oh lah niku teges pancen pun do duwe niat kepengin nyawiji kali para Kurawa. Nek ngoten Semar kali Sinuwun Prabu Subhadra Kresna gemblar wonten jagat menika sampun boten wonten ginanipun. Batamu boten ginanipun. Mergi menapa? Sinuwun Darawati menika dados pujangganipun para Pandhawa. Semar menika dados pamomong. Lah nek sing dimong karo sing nuwun sewu para Pandhawa menika sakmangke sampun gugu karepe dhewe, ateges Semar wis ora ana gunane, Sinuwun Kresna wis ora ana gunane. Nek ngoten klebu kula Bagong kali Gareng ya wis ora ana gunane ndareke Ndara-ndara Pandhawa.
mung sakniki kari dalan loro. Ndara Werkudara Ndara Janaka niku abot lenggah teng mriki napa abot tresna kali Sri Luhur Kresna napa anu Bapak Semar. Nek abot kali Bapak Semar Sri Luhur Kresna mesti purun kondur. Ning nek tetep lenggah teng mriki, ayo wis mboten napa-napa kula ora arep meksa. Ora arep meksa. Ning Pandhawa kelangan Semar, kelangan Sri Bathara Kresna, kelangan Sri Petra, kelangan Bambang Bagong. Ngaten. Pun niku mawon atur kula kersa mboten kersa sak mangke kepareng panjenengan kula aturi paring dawuh lan anu Ndara Werkudara Ndara Janaka sak mangke kula aturi nanting Ndara Werkudara bilih sowan kula menika badhe mboyong kundur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka cekap semanten atur kula nek wonten lepat diagung pangaksami Petruk wonten dawuh sumeneyo sawetara aku tak dangu lawan kadangku Dimas Werkudara. Wah Duryudana kakangku piye pun kakang ora usah dadak ngambali apa kang dadi ature Petruk mesti wae si adiwus midhangetake yayi mongso borong tak paringi purba wasesa babakan perkara iki Werkudara permoro remangos wamyo ngambrengeng kadhi karunaning kaswa sing Werkudara sing tak Werkudara sing Daneng marga memalat kong ing kong. Wah Petruk dalem gandeng aku wis diwenehi parilah karo Duryudana kakangku mula sing arep wangsulan dudu Duryudana ning aku mangke niku malah prayogi kersanipun Ndara Werkudara pripun. Kowe tekan kene diutus karo sapa? Kali Sinuwun Darawati kali Bapak Semar. Wigatine Mboyong Ndara Werkudara. Mula saiki aku tak takon karo kowe. Nggonku Suwita karo Begawan Dewa Budha dasari apa kok diklerokke dening Semar apa dening Kresna kakangku? Mboten nglerokke. Mboten nglerokke niku mboten. Sing jeneng tiyang gesang wonten ing alam Padang mereka pancen di penangake gayuh undhak ing kawruh ngudi wuwuhe ngelmi. Niku ngantut tekan umur pinten mawon nek isih tumangkar budine akal pikirane isih kena dinggojak nyambut gawe. Wong niku dirangake budidaya golek ngelmu mergo ngelmu niku mugenane tumraping wong urip. Ning kula nuwun sewu, nek panjenengan lenggah teng mriki niku janjane dadi ora apik pot sampane dadi mboten sae. Mula Bapak Semar kali Sinuwun Prabu Sibadakresna menika ngersakaken nek arep suwita ya suwita wae. Ning kula nuwun sewu, lek suwita menika pendak dinapa? Lek arep medhar kawruh menika pendak dinapa? Ah panjenengan rawuh ten negara Ngastina. Nek wis rampung lek medhar kawruh, kondur teng Jodipati, aja nindak ninggal jiwaning kasatriyan, kewajibaning kasatriyan. Panjenengan menika dadi satriya lho. Panjenengan menika dadi satriyaning praja. Satriyaning praja niku duwe kewajiban tentreming negara, tentreming kawula, mboten mung tentreming kawula, tentreming negara. Ning tentreming jagat menika wonten pundhake para satriya. Ha nek satriyaning kerem ngangsu kawruh terus ninggal karo kewajibane kasatriyan donya niki rusak. Donya niki rusak. Kula nuwun pamunten lho. Wong srawung menika ning gumantung srawunge. Ngoten. Kuwatirin Bapak Semar niku nek nganti Ndara Werkudara niku wis dadi satriya sing apik, satriya sing becik, moko srawung wong elek. Kula nuwun pamunten sing dikula sebut wong elek niku Kurawa. Niku bakale dadi elek. Wong elek srawung wong apik mongko akeh wong apik tinimbangane wong elek sing wong elek mau dadi apik niku wis hukum malam. Pun nek mboten percaya. Bagong niki mbiyen apik ning campurane maling. Sakniki wis gelem nyolong ha to. Sukses. Bangga dheke. Ngoten. Niku tenan kula ora goro. Mula sampun ngantos panjenengan kelepetan dedosan dedosaning para sata Kurawa. Panjenengan suwita kena. Ning kula nuwun mampunten lho. Lun pangapunten. Pendak mangsa kala diparingi kawruh kemawon panjenengan rawuh mriki. Nek wis ya bali. Bali terus nindakake kewajibaning kasatriyan menika langkung prayogi. Petruk. Nun. Aku sapa? Lho piye iki, Kang? Aduh. Wis lali lodake dhewe. Jenengan Ndara Werkudara. Kowe ming batur, kowe ming gedibal. Semono uga nadyan jenenge pamung derajate Semar ku yo gedibal, derajate Semar ku yo batur. Ora usah ngereh karo uripe Bendoro. Ora usah dadak ngereh karo uripe Werkudara. Dina iki aku ora bakal bali marang negara Ngamarta yen durung rampung kesaguhan sarta kewajiban ingkang ditindakake dening Bapa Penembahan Dewa Budha.
Daunono Widonono. Neng ngoten sampean mentolo kilangan bapak, kilangan Sinu Prabu si Bathara Kresna. Wah, tinimbangane duwe pamong, duwe pepayung, duwe pujangga sing ora mikir katentreman. Luwung boyo aku neng Ngastina, suwito karo Dewa Buddha sing mikir katentreman, ora kaya Kresna karo Semar ora tau mikir katentreman. Mundur! Ya. Karmu piye? Sermu piye? Gong gong gong. Eh. Iki Ndara Werkudara. Kuwi dudu mungsa Ndara Werkudara. Kowe menang cangkemmu menang ora? Wong aja rembugan wis ra kena. Maksude piye? Tulodake gedhe dhuwur terus cacilik-cilik diunek-unekke men wedi ngono wae piye? Nek kowe wedi-wedi yo. Neng aku blas ora wani. Anu ora wedi. Wis, karepmu. Nek ana apa-apa tak tanggung, tak tanggung. Lole. Ngangkuang gres nesu ngungkuli Baladewa ta andane. Mangsane saiki piye karepmu? Sampeyan dielekke kok ora kena. Sampeyan dikandhani ora kena. Malah ngunekke Semar ora mikir katentreman. Dasarmu apa? Semar tok anggap ora mikir katentreman. Hah? Nanti etor truk. Golek rokok. Aku titip ya. Orang kayak idit kok titip. Apalan gue. Apal wae, apal wae. Anggere nang wong tuku rokok kok aku sisan. Aku sisan, aku sisan. Apa ya? Hah? Lo tak takon. Sinuwun Darawati mangunake ora. Gayuh katentreman, nggon pundi? Kula tak takon. Wah, lah jebulane sampean wis kebelit tok karo ngelmune Dewa Buddha. Mbok menawa sampean wis dicuci otake. Nganti ora eling karo Semar, ora eling karo Prabu Kresna. Kaya ngono kuwi, Werkudara kowe. Bareng gedhe saiki wani kowe. Biyen ngerti dek cilik tendiang. Aku dek cilik wujud bungkus. Ngerti apa kira tak karet iki. Ben jeplak bungkuse mbok men. Mangkel aku ora. Wah. Dipresani piyai pirang-pirang kuwi malah wani karo Werkudara. Sing kula wanani dudu sampean, ning sifat sampean, watak sampean. Sing saniki lali karo Semar, saniki lali karo Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna iki nek gelem adek Nalendra ora kebotan kewajiban momong Pandhawa, wah wow, wis kuncara asmane. Ning mergo ana tepi kewajiban minangka dadi pujangkaning para Pandhawa, nganti kewajiban kula warga sok ditinggalke netepi kewajiban momong karo Pandhawa, ngomong karo Pandhawa, ngesui para Pandhawa. Saiki Pandhawane do malih tinggal. Bagong. Ora sampe melu jan. Sami jan. Su. Hah? Karemu piye? Bagong nek ngene iki padangane wani petengane apa meneh? Aku padang wani peteng wani. Ah petenge bener kok aku. Kok meneh padang. Manuk isine. Bagong tekan dindi omongane malah ora. Arek kepiye? Wah, ponokawan wani karo Werkudara. Ora metu njowo ta idak mudar nek kene. Oke, ayo metu coba legane ati ayo. Mungsuh kok copet. Kapusan deh. Ora saya kae goleki sapa kae sing. Aku jrantan delik nang saka guru. Terus balik mrene meneh. Ah,
bocah iki nek bakoke pancen wis gugu karepe dhewe tenan. Ya men apa arep? Mangsa ku wis domen ngendemi ndara werku ndara. Ora trimo. Bagong. Nun. Yen pancen ora trimo perkaramu ora karo aku ning karo Dimas Werkudara. Aku gak nek karo Dimas Werkudara. Apa? Anggepe Kang Mas Bagong kan perkara karo Dimas Werkudara. Cerundut. Aku gagas Bagong. Malah lara. Ini bocah kok kandat-kandat. Paman anggere pun gumujeng antos-antos bekantos. Aku lah menikah. Nyawang raine Bagong. Wes guyu. Napa meneh? Nek nganti weruh. Pate kok guyune kaya bakul laki. Malam semakin sok rene kowe. Wis kaki metu njaba. Siap. Kula tandangane ndara kulo dur. Saman weruh kula nggih, training ngenten iki mboten melas. Ora. Merasa kamanungsane nanti. Nganggo training mburi teles ngarep garing. Kok iso? Akeh-akeh iki arep nglengsor ning suketan. Malah pas jeblok. Maknyes ngono. Terus teng celekite Bagong. Edan ndang metu. Nggih, nyampe rasane gamelan metu dhewe. Panjen Bagong menika pancen ngatur menika. Bapa menemban kados pundi Duryudana, aku tak omong karo kowe Duryudana. Moho Prabu Duryudana Alona ngandika Duhari ning Sun Werkudara Den kaparenggene sigran jujug dah nyewang truna Oh Bapa Preman badhe paring dawuh menapa Kepasang Yogya katujuhe ngene Dene anak-anake Semar malah wis prapta ning negara Ngastina ngandhakake yen to satemene Nata Ndarawati lan Semar wis manunggal. Kang mangkono aku duwe panyakra bawa. Yen to pancen Ratu Ndarawati kuwi ratu ingkang lantip panggrahitane. Ketitik wis weruh kelawan kahanan ingkang dumadya ning praja Ngastina. Inggih kula piyambak ugi gadhah panyakra bawa ingkang kados mekaten Pramban. Arjuna kula wonten maring adhaw. Kowe aja meneng wae. Ewang-ewang ana kadangmu ya dipati nggone nyekel Petruk Bagong. Yen perlu Petruk karo Bagong apa yen mengko ana sedulure meneh sing melu dipateni kabeh. Mengko yen wis tekaning pati kabar semebar Semar krungu anak-anake padha tekaning pati tak kira Semar bakal pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan gampang nggone mateni wong sing ora duwe kekuatan Janaka. Mulat para Sang Arjuna esmunya. Esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh. Dan bodho katang ayo toyo.